Dek, sesuk awake dhewe metune awan ya. Metu awan wedi kepanasan. Ya bengi. Metu bengi wedi kademen. Lah terus penake piye? Sing penak ki metu njero bareng sampean, Mas. Masuk ora? Ayo masuk ngono kuwi. Ngono kuwi ya aku suka no. Nggonku iki aja nggo dolanan. Mergo nggonku dawa kaya gedang. Rondo ora mati. Ayo, Mas. Awakmu saiki kok sombong men to. Dicat gedhe mben lho. Aja neh dibales. Dibuka lho ora. Aku iki kerja leng-celeng. Mbok kira aku ning kene iki dolan. Lho, kok jaran malah nyeleng-nyeleng nih. Lah rumangsamu sing kerja ya apa kowe tok. Aku lho ya kerja. Tapi mosok ora enak wektu blas. Lah, kowe lho, dapuranmu lho. Diamput. Kok teko dapur barang to. DM aku mbak aku ngono ki meneh butuhe tok arep ngutang dhuwit. Lah terus apa lho sing arep utang duit kowe iki? Aku lho wis bayaran nyapo golek utangan. Rupa kaya tutup omprenge. Rupa kaya tutup ompreng tapi ngangeni le. Wis males aku saiki turu mbek kon berisik. Opo maneh? Kon lek turu saiki greget-greget ngene krek ngono. Iku jenenge tandai kekesalan. Wis gak mungkin, kon pasti mimpi nyokoti pentil. Lho gak ono lah. Ya wis kon pentile sapa sing mbok cokot? Lho karo sumpah jok-jok pentil. Wong ndek ngimpi gak ono pentil kabeh polosan. Berarti kon aja mimpi arek wedok. Maksudnya aku gak Polosan gak ono pentile gak gitu. ketemu rupane pentil dulu. Berarti susu tok iku. Mbok cokot apa? Lah apa kon greget-greget? Lah iki karo. Di masa ero aku nek turu gak takono untuku dhewe kok karo kok ora ono pentil-pentilan kok. Kan aku nek pinggirmu iso pentil kowe mbok cokot ndek mimpimu gak ono pentil. Mbak, masak karo ijlik ini enak ketoke. Itu malah cengengesan. Iya, apa meneh terus diumbulin tumpang kompor, Mas. Jan mau wening wi. Terus jemput kamu ke Slomet geni. Lho, kok jaran. Yo ngalah, enak, Mas. Enak dengkulmu melocot kuwi. Kata-kata hari ini, Pret. Sambel terong, lalape pare. Bojone uang enak rasane. Masa iya ta, Pret? Tapi aja dibaleni. Nagih. Mbak, Ya, Mas? masih gadis atau janda? Canda, Mas. Sudah berapa lama janda? 5 tahun. Terus, gimana rasanya janda? Setiap malam kembut-kembut. Wis membengi ditinggal turu ora dikeloni. Lah jare kon turu gase. Lah Ya piye to, maksudku Dik? ki turu awan ra turu bengi gase. Turu awan piye to? Ya turu sore aja bengi. Bengi kan anu. Aku ditinggal turu. Lah membi tak keloni no kok. Ah, nek tak gugah ya rambut keloni kok. Lah karep njaluki sing kepiye? Yo, gak juga aja gasik-gasik turune, tapi engko bengi aja bengi-bengi le turu. Nah, aku wis turu awakmu ya kudune turu. Ngono kok ngono lho, menange dhewe ngono kok. Ya ora aku mbok tinggal turu rambut demek, rambut los-los. Lah mbok yo ngomong nak pengen ki. Lah aku wis ngodo-ngodo ora peka. Ngodo-ngodo piye lho ora ngomong kok ngodo-ngodo tok. Lah demek-demek lho. Demek-demekmu iki. Wis saiki yo. Lah kita karepmu piye to? Ya aku nyaluti kabeh no. Lah mosok wis kaya ngono iki. Lah terus piye aku? Aku carane barang wis rusak. Aku iki terus ora tok kawin. Terus apa sing ngopo karo aku, Mas? Apa aku terus tak lontok. Kowe yo ora ning demokak. Lah wis kowe wis ora karo-karuan kaya ngono. Mari pesane aku wis tok gawe sewiyan-wiyan kaya ngono, Mas. Ngono ki nek sing ngono kuwi pemaine ki ayu nang
ketoprak ngono kek. Patut, pantes. Lah kowe bareng ngono ki malah kaya kalau padas gempal. Aja sia-sia. Mbak, sampean iso dadi rondo ping 3 piye to ceritane? Ceritanya gini loh guys ya. Piye? Aku kan uangnya suka berbagi. Berbagi kok bojo iki. Sama-sama kan nek rondo iki di bojo. Terus ketok iki ya sangat membutuhkan bojoku. Akhirnya bojoku tak sedekahne ning Mbak Rondo iku mau. Apik men Mbak sampean. Jarene berbagi itu indah. Sing diomong indah iki ngondi? Kurang oleh piye aku, Jal. Gitu akhirnya aku jadi rondo. Paling bojone sampean iki walih karo sampean. Mergo gayane sampean iki kurang nyeni, makane golek liyane. Siji tambah papat kuwi. Cangkemmu karek gawe uslak-usluk metu mbakmu. Ngene iki panggase wedok sing dadi gedibal. Allah, dhewe yo gayer-gayer. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Cendilo. Nggih. Nek kates Gandul. nek nangka Nggih nangka. kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dipasang. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu kontak kene apa Reng? Jaluk tulup anu pecok ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku. Aku ya kepengin melu takon. Bi, iwak biawak karo iwak biawuk enak ndi? Enak iwak biawuk, Mas. Tenane. Tenan. Nek iwak biawak iki kowe gak patek doyan. Lah ngopo gak doyan? Panas iwak kuwi. Iwak biawuk enak, Mas. Mbok Bi, aku durung tau mangan iwak biawuk kok. Ger rasane tenan. Kok iya ta Bi? Opone nek waya udan-udanan nek mangan kuwi. Lah ngono kuwi perlu dimasak godhog ra? Ora usah digodhog, Mas. Mentahan kowe doyan. Ah tenane. Tenan. Ora to wi hewan apa? Gak ngerti aku. Apa ta? Wi hewan melata wi. Bahaya wi. Mbok rak dong. Cekelane angel. Tapi sekali dipangan ketagihan wi tenan. Mantep Mas iwak biawuk. Iya to. Mbok aku ki diwehi ngono lho Bi. Tak melu ngrasane. Enak apa ora iwak biawuk ki? Mbak. Jajal nek iso penjaga telepon kecamatan kota iki singkatno. Oh, bendino mbok pakani singkatan, nek warek aku. Dong nek petuk tok ae lho. Okeh iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dihubung tinggi, jajal. Salah. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Gegere ning ngarep, wetenge ning mburi. Kentol. Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendel kecakot. Lah dalah enak wi. Jenengane nyakoti pendile bojone wong. Lah ditawani kok ya gelem kok. Anja. Ini parah ini. Mas info ngopi bubuk ae, Mas. Kopi bubuke sing piye, Dik? Sing kopine diombe, Lah bubuke? bubuke dikeloni ndendi. Lah ya masuk ning gubuk loro omah ya, Dik ya. OTW iki gas bianter, Mas. Ndang gas Sherlock. Oke. Mangkat. Ingat ya sayang, Nyapa neh, bolak-balik mbok ancam ya. terpantau kamu gila wanita. Ya sak lumrahe nek wong lanang gila wanita. Aku angkat kaki dari hidupmu. Lah nek aku gila kamu. Kalau kamu gila aku angkat kaki ke pundakmu. Terus kamu masukin aja sayang sampai mentok. Nggak apa-apa, boleh kok, aku ikhlas sayang.
Oh, lho kok jaran. Oh sayang. Ini parah ini. Wah, neng omah iku aku dodol tempe mendoan. Wus. Wah, jenengan ra tau ngrasakne tempeku to? Wah, jenengan ning ngrasakne. Mumpung dereng kebacut ampun. Lah ngopo? Tempene bosok, Pak. Bisa. Kula kenal kalih Eka niki teng pasar critane riyen. iya. Mriku dodol tempe, kula dodol manuk. Lah manuk kula mabur notol tempene Eka, klenger, Pak. Ngungkuli corona. Mergo tempene bosok niku wau, Pak. Pun jenengan nek ditawari tempene Eka, ampun. Iki ora usah memberitakan kabar hoak kuwi jenenge kan jatuhkan apa jenenge daganganku. Ora, pokoke aku kudu menyehatkan bangsa. Lah pokoke bangsa iki ora entuk mangan tempemu. mergo Bosok tempene. Lah salahe manukmu sing dridis kok. Lho. Ngerti tempe tak dol kok ditotol. Pokoke takon nginguk tok kok jano kok. Mbak, cowok idamane sampean sing piye? Hitam manis. Kaya aku lho. Golek sing setia apa ora? Nek golek sing setia saiki wis langka. Jare sapa? Nek sampai enek cowok Indonesia sing setia, cukup satu wanita, tidak memandang fisik. Di alamate, jaluk nomor WA-ne. Rasa adoh nek golek. Aku lho idamanmu banget. Muga-muga nomere ra kleru. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Ada yang bisa saya bantu? Leres niki kalih Bu Tania. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Mosok to? Empuk aku. Beyuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk no nek kaya bakpao. Mesti jaluk tanduk weh. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawuh lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Umpama aku ra nganggo celana mesti ketara dawa. Terus sama massage.